Assalamualaikum. Hai anak-anak kelas 5, bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga kalian sehat selalu bersama keluarga. Anak-anak, hari ini kita akan belajar bahasa Jawa bab 6 yaitu teks deskripsi. Teks deskripsi artine teks sing jelasake objek kanthi jlimet. Sehingga wong sing maca kaya-kaya ngalami dhewe. Anak-anakku kelas 5, berikute kita nyinaoni titikane utawa ciri-ciri teks deskripsi. Ciri-cirine teks deskripsi iku ana papat. Siji, jelasake objek kanthi cetha. Loro, nuduhake pakaryan indra. Telu, wong sing maca kaya ngalami dhewe. Papat, jelasake objek sing arupa wujud, werna, ukuran, rasa, lan kahanan. Yen strukture teks deskripsi iku ana telu. Siji, identifikasi. Loro, klasifikasi. Telu, deskripsi bagian. Identifikasi iku tegese bagian sing isine jelasake ngeneni pengertian lan identitas objek. Klasifikasi tegese bagian sing isine pengelompokan adhedhasar jenise objek. Deskripsi bagian tegese yaiku bagian sing isine arupa penjelasan ngeneni bagian-bagian objek. Nah, anak-anak, bagian terakhir saka video pembelajaran iki kita nyinaoni tulodo cara nentokake struktur teks deskripsi ada dasar gambar sing ono ing jero video iki. Disimak yo video pembelajarane nganti rampung. Ing bagian pertama, identifikasi. Saka gambar sing ono ing dhuwur iki kita ngerti yaiku jenise mobil polisi. Dudu kereta utawa becak yo anak-anak. Berikute klasifikasi. Saka gambar mobil polisi iku kita ngerti mobil kasebut ono bagian-bagiane yaiku ono rodone, ono spione, ono lampune, lan ono bempere. Sing terakhir yaiku deskripsi bagian. Jelasake objek sing wis disebutne ing klasifikasi wau. Nah, nomor siji, rodo. Rodone ono papat. Yen spione ono loro. Lampune ono papat. Bempere rupane ireng. Nah, anak-anak, itu adalah penjelasan dari teks deskripsi. Agar kalian bisa memahami materi lebih lanjut, maka jangan lupa kerjakan tugas yang nanti akan Ustazah share di grup WA ayah bunda kalian. Semoga bermanfaat. Ustazah akhiri. Wassalamualaikum.